Waku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebun kudik penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya ninggal kados nanco. Yo Mas Yono asik.
desa yo Buyono Ibu, ayo jogetan di sini Bu. ayo bunda-bunda prasmanan yuk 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 yen kelingan lelakonku Samanis nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Oh iya. ayu lair lan batine asik Sering dong ning omahku perlune wong sinau barengan bebarengan kuwi suwi aku tresno amarga kuwi kelingan ireng manis caiya kuwi bapakmu nanging tuwa ora bisa urip bebarengan senadyan aku wis sumpah tetep tresno lair batin iki cah edan kok iki piye to? aku iki bapakmu Lah masa anak ora oleh goyangi bapake. kowe edan apa piye masa bapak mangan anak Usume ngono apa kuwi. dikira aku ki ra duwe Apa? ingin apa piye suwe-suwe kok ngece lho Pak bokoke diparkir terus lho aku untuke kuat iman lho Masa? wis ngersake lagu sapa ngerti Sinten Mas? Buyono Buyono, Nah. ngoten nggih. Mas Yono kan ireng Nggih. ning manis karepe ra ngono kuwi Oh, ngono to ya. gak apa-apa ya Mas ireng-ireng sepur angger wong numpaki Masa akhir wong numpai akeh sing ngantri. oh iya ya lali aku nano ya Mong jelar lan para pisahan dipaksa omah-omah wong tuwati di mana anak kanting saya tresna kurabang kalilang marego masuk Buyono irang manis Semar Mulyana iki campur sarine kuwi oh
aku sadar loh. Bablas ke lali janjine spesial kagem Mas Dodo juragane servis motor lho. Oh iya. Ya lali janjine ibu-ibu prasmanan joget dulu. Pak Wasino nyuwun izin nggih. Pasukan biru ajenge joget riyen. Lali janjine ya toh. Nano. Mong jalaran para pilihan. Ayo Mas Dodo, Mas Yono. Dipaksa. Joget dulu semua. Mas Tulus, spesial Mas Dodo, servisnya motor Indonesia. Bunda-bunda cantik, monggo, pasukan biru-biru. Ayo pasukan biru-birunya, Bu sini sayang. Mas Dodo, Mas Yono. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanganmu anti lingsir srengenge aku nunggu kowe Tak SMS rambarasi. Yen tak le amas, malah go pateni. Mangsa lagu, yen depanmu, pipimu mesti tak jiwang, ala jiwang. lali janjine jarene alasane mangkolane sapa wong sing ora kelo aduh dadah kowe ora teko sithik kaya pake persis joget ae Lah wong jenenge anake ya Lah, iya. persis lah Mas. terus ke Pak Jancane kowe Ibu. saja nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya asik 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 Hey. Ayo Bu. dina minggu sing tak tunggu awe ngajak ning tawanganmu nganti lincir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan banjir. tak SMS kabarasi yen tak telepon malah mau pateni mangkel aku mangkel yen kepadha pipimu mesti tak jiwel lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Ya Allah, campur sari gayenge kok ngene. Bu lagunya apa Bu sayangku? Enggak punya lagu.
Ini pasukan biru mau joget atau mau nyanyi? Jancane kowe nang ngendi gelagatku saja nyupian hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Lanjut Mas Boger. Kidung Srina tokas maran spesial kagem Mas Wasino kuwi meling karo aku 3 sasi kepungkur pokoke sing halus-halus sik gel manis sehat gugah ati tebih sinak wang ing netra suwe hanga ngondi daramaning lara branti solaeka taman wuyo nora no sodo yen ra temu sira wong manis nimas manis nyoto kangkar yokas marahan tan kantun kagem Mas Wasino sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepojanku ati susah kangen sliramu monggo dikuwi Wong bagus papujanku yo rasane ngatiku toyo karepmu ora toyo karepmu awak lungrah ra bisa turu Halo wayanganmu ngreridu atiku rino wengi tak anti-anti aku tetep
nunggu kowe bali Yo karepmu ora bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani diajeng kuwi aja sampean wong bagus tresno kowe kira bakal ayo yo karepmu ora ayo yo karepmu ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ning diajeng kuwi garwanipun ingsun wong ayu Injih kakak sauntara anggonku ninggalke sliramu ning Taman Kaputren gantalan dina minggu nganti sasi wong ayu piye mungguh rasamu saiki pun sesandingan karo pun kakang wong ayu bungah atiku kakak bombong rasane atiku wong ayu diajeng kuwi Injih rekmamu cemeng keladuk wilis wong ayu sawindu su welawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit diajeng yo kuwi karepmu, diajeng kuwi Mas. awak susara bisa turu wayangan kangen sliramu Kangen yo karepmu ora kangen yo karepmu Dongeng bagus papujanku yo ora beda rasane ngatimu beda yo karepmu ora beda yo karepmu awak lungrah ra bisa turu Galo. wayanganmu ngreridun atiku rina wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali bali yo karepmu Diajeng kuwi. bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani diajeng kuwi injih kakang Mas tak umpamane sliramu iki kembang wong ayu injih pun kakang kang bakal dadi kumbange bendina ngentup kembangmu masa aku mbok entuk to Mas lah ora gelem malu Mas rasa isin karo bojo kok ya lho piyai iki nek seneng suaraku perkara aku bawa garape klenengan nggo kowe Mas Gandeng stilmu apik alah kaya sapa lho aku ini karo garapan-garapan ngene aku seneng aku Mas engko rebape dinekke ya Mas ngono kok nganggo duit saweran diajeng kuwi umpamane sliramu kuwi kompor wong ayu terus pun kakang bakal dadi cerete wanita kok bayuh-bayuh ayumu kan anggal sepisan alismu wong ayu untumu miji timun lambemu nyigar jambe bangkekamu wong ayu pripun Mas nawon ndase cita
Cita di Nek seliramu dadi ambulan wong ayu, terus sampe dadi mayate Mas. sopir, ngeterke pengendange kuwi. Pengendangnya ke susu toh? Apa wis kayak ngono kuwi. Grusa-gru. Nggih Mas Agus nggih sabar-sabar. Foto nggih foto kosik. Bolak-balik foto karo aku. Terus ke sayu. Nano. Saiki tukang kendangnya sing disawer. Oh iya. Nano. Lho ngono kuwi lho Mas Agus. Klasik iki sing karemenan ki ngono kuwi ngekeki dhuwit ta ngono Mbah Walu ya. Mengke sak sampunipun menika Pak Raharjo riyin. Kula kangen sewantene Ki Dalang Putut Raharjo. Kuwi nalika semono mayang tekan Eropa barang lho. Masuk Mas. Panjenenganipun Pak Putut kuwi. Walah. Salaman sik. Salaman. Sehat nggih Pak. Ya. Salim. Nggih, lah kula niku ngefan kali jenengan Pak. Estu. Bogel ngono kok ya. Kula niku seragen ning bojo kula Wonogiri. Ngoten. Lah, bojo kula niku Jatisrana. Ya Allah, mengke nyuwun berkahipun sak sampunipun menika kasiget nggih ya, Dik. Terus ya, Dik. Nano. Aja sembah langong bangun. Yo. Tresno kowe kirap layu. Ayo yo karepmu, ora layo yo karepmu. Nora suwi aku bali bisa sumah